Monggo Mbak Niken. Monggo mriki kula Pak Margono wis ngenteni Mbak Niken aturan mriki Mbak Niken matur nuwun. Nggo mercon to kan? Kenapa? Lah kuwi muni kuwi. Nggih, kula briefing ya, Pak. Nggih, kula pokoke jumeneng ngoten mercone kudu. Wah iya. Ngono, Pak. Ah iya. Kuwi penghormatan kanggo sampeyan saking Pak Margono ngono kuwi. Mergo sampeyan nek nembang suarane banter, mula dihormati ngangge bantere mercon kaya ngono. Ayo nggih. Aduh, sehat ya, Nduk? Alhamdulillah, Pak, pangestune, Pak. Bingung apa ora mau keblasuk apa ora tekan kene? Alhamdulillah mboten. Kan enten Google Map. Ana Google Map aku tekan sawah-sawah mau. Nggih, mau emang melewati sawah-sawah, Pak. Oh iya, berarti bener sing didhawuhke Pak Margono. Mriki kampung baru niki anu, Pak, dikupeng Sabin. Dadi etan kulon lor kidul sawah kabeh. Nggih, nggih. Nggih. Ngono kuwi. Wah, nggih sempet munyer-munyer lho, Pak. Bingung ta kowe? Munyer-munyer Mboten, sing bingung sopir kula, sanes kula. Nek kula nggih tinggal menikmati perjalanan aja, Pak. Kowe wis tau, Nduk, ngemplok mercon bledos ngono wis tau? Nggih dereng to, Pak. Lan jenengan apa sampun nate? Urung. Mung ditakoni bingung ora mbok muni bingung sopir kula, Pak, mau kok mboten. Mok mubeng-mubeng ngomong apa lho ngono ya. Lah nggih to, Pak. Leres. Ya bener ning ora kudu dimlahakne kaya ngono kuwi. Saya kan hanya menjelaskan to, Pak. Ya maaf to, gitu aja kok salah. Ngene salah. Ya, maaf to, Pak. Heeh, ngene salah, ngono salah. Iya. Rewel. Kowe ora ngerti to tembang rewel? Ora ngerti to? Urung kowe. Gimana itu? Kuwi viral-virale tembang rewel ki wis nek pucuk pelem kowe. Sepil. Ngomong terus terang ngono kae lho. Terus akhire dadi kae lho nggen iklan terus terang terus kae lho. Ayo. Marem ya sawane Nganjuk. Alhamdulillah, Pak, niki wau perjalanan no gremis to, Pak. Terus teng mriki wau kula mandheg to Jawa, deres, Pak. Alhamdulillah saniki pun terang. Mirsani iki lho para penggemarmu semono akeh piye? Nggih, kula alhamdulillah seneng banget, Pak. Sing seneng karo sampeyan ora mung sing nom, sing sepuh ya seneng, sing kakung, sing putri kabeh mencintai seorang Niken Salindri. Iya, Kudu bersyukur lho, Nduk, kowe kaya ngono kuwi. Iya, Pak. Ora ngger sinden, ora ngger penyanyi untuk wahyu kamulyan nganti kaya sampeyan kaya ngono kuwi. Nggih. Aku ya seneng neng omah sampeyan saiki wis duwite dilumpukne, nggih usaha, buka apa kuwi jenenge bordir, buka sablon terus duwe ya percetakan. Wah, mantap kaya ngono kuwi. Nggih, Pak, pangestune. Heeh, ngono kuwi. Yo nembango caping gunung coba kaya apa. Saben bengi. Wah, sonku ya jebol-jebolo. Ayo. Jembleng, Mas. Eman-eman lek Niken kira dijenggleng. Ayo suarane bianter dikembari karo swara gamelan kaya ngono. Jos temenanan. Lanjut, Nduk. Yen memajang menganggo janur kuning biasane nggen kene iki tak kudange anakku. Lah cara lawas ngono kuwi. Gandeng sing nanggap iki Pak Margono, tak kudange Pak Margono. Ayo, Nduk. Oh, ngaten. Ngono. Lah kowe mesti kendel. Ada lanjutannya lagi enggak?
Enggak enak mek ngono kuwi. Ayo. Tak kudange Pak Margana. Sing bagus-bagus dhewe. Sing ireng-ireng dhewe. Kowe iki diarani kon bagus malah ireng lho. Ya kula nglanjutne lho, Pak. Oh iya iya, heeh. Ning awake sehat. Nah. Mbok dikumpliti Pak Margana kok no tok ora. Ya ngono kuwi. Pundi Pak Margana? Pundi? Oh, alah tikudang delik kok mana. Iya. Wedi karo sinden ayo. Ayo ngono kuwi. Ya nduk. Niken. Sampeyan nanggere tanggapan karo bapak kok mesti ngangge bayak sing sederhana prasaja ngono ngapa to, Nduk? Adate lek nang campur sari lek pacakmu kaya Batman ngono kae. Kok Batman to, Pak? Lah nek suwir-suwire ngono kae lho. Nah, kok Batman to? Lah apa? Kayak Teletubbies. Teletubbies. Ayo, wingki-wingki ayo. Nyapa, Nduk? Iya, karena kalau campur sari itu kan harus menampilkan sebuah gebiar ya, Pak ya. Oh, glamor ya. Kalau konser itu harus menampilkan harus beda daripada yang lainnya. Lek ning wayang. Lek ning wayang kan kula ndamel ngeten iki nggih mergi kula nyamane ngeten, Pak. Nyamane ngono. Nggih, kula lek malah ndamel sing glamor-glamor terus sing benten ngoten niku malah kula niku mboten pede biasane. Kok beda karo Mbak Tutik? Lek ora tak pengingi udele dikek edop kowe kuwi. Ayo. Ben iso lap-lap Tutik teko ngono ayo. Wis matur nuwun, Nduk, lemu ngrungkepi malah panyuwunku gandeng sampeyan ki sing tresnani akeh. Dadi ning sanggare bapak karo ibu ki akeh bocah cilik-cilik SD, SMP sing pengin belajar nyinden merga cita-citane pengin dadi sinden kaya Niken Salindri akeh. Wis sumpah ngono kuwi. Gandeng sampeyan menjadi pedoman, menjadi panutan seorang budayawati yang hebat, sampeyan kudu menunjukkan kepribadian yang luar biasa. Contoh sing apik, ngono ya, Nduk? Nggih, Pak. Nggih. Ya, coba kaya apa? Terus Oh. kompak karo Madangkara. Iya, mergo ya meh padha Mayangkara karo Madangkara. Ah iya. Ya kan? Coba kabeh waranggana ndongake Pak Margana kena, ndongake manten kena, ndongakne sing mirsani ya kena. Nganggo parikan caping gunung diwiwiti saka Mbak Lia Sundari, ya Mbak. Ya. Tuku sega. Tuku sega. Lawuhe teri. Lawuhe teri. Pak Margana mugi tambah rejeki. Allahumma amin. Selanjutnya iki sing udel arep diurupne ya iki ayo. Mbak Trihastuti. Ayo. Kok ora sida murup Mbak udelmu, Pak? Akine keri ya. Ayo. Mau tak gendong jeblok. Lah iya. Ya, Tik. Ayo. Celana ireng
Celana ireng. Lah kok suwek tengahe. Ya lah ketok no. Lah ya ora apa-apa. Aku seneng lho kan sing suwek tengah ngono. Oh. Biasanya ngentut kebablasan suwek akhirnya. Sangat gedine ya. Nah iya, koek kaya. Mugi. Alah. Mugi rahayu. Ijo. Mugi Pakno. Mugi tansah sehat awake, ayam tentrem sakeluargane, sehat sak terus-teruse. Hae. Ora nyambung lho, Pak. Sorry Ora ya. nyambung lho, Pak. Ora nyambung. Obate keri deh. Kan Oh, teko celana ireng teko Pak No. Ayo, ngono kuwi. kok sik kan sing penting kan Pak No wis disebut Pak No ngono to. Jadi kan masuk ora Lah kok masalah. hubungane karo celana ireng? Lho ya ora apa-apa. Paling Pak No niku katok ireng lho, kula ngerti lho. paling sampeyan ngerti wisan Pak No celanane suwek tengahe ngono to. Heeh. Pinter we. Ayo. Tik, aja ngisin-ngisini. Lek jenenge parikan sing padha karo jalur ngono. Purwakanthi. Lek eng ya eng, lek i ya i. Lah kan celana ireng. Nah, reng ya. Ayo. Ireng. Terus suwek tengahe. Heeh, mugine sitoke mugine. Ayo. Terus Mugi Pak No sing ganteng. Oh iya. Ganteng. mugine tak pengen akeh ganti gantenge. Ayo. Dihitung Pak Yoyo. Kok Satu kata ganteng 50.000 lho. Ganteng. Nah iya. Malah parahyangan. Ayo. Ganteng. Ayo. Terima kasih sampun nggih Pak Yoyo. Nggih. Lanjutane piye? Pak No ganteng mah lho. Lagi to Pak Yoyo. Ya Ora kok lagi, moro rampung kok lagi. Pak No meleh to Pak No. Pak No meleh to. Halo Pak No meleh Pak No. Oh ngaleh Pak Yoyo. Gila karo kowe. Iya. Mugi Pak No ganteng tansah kathah rezekine. Sehat sak teruse, ayam tentrem sak keluargane. Akeh duwite. Hae. Bapak Ibu ngapunten niki rada ngeten banyak. Niku dalang rene sing gelem ngejak sing ngejak nggih kula tok niku. Kabeh diloni mboten. Rasane ya teng mriki tok. Kajenge nggih, penting urip. Ayo nggih. Nggih. Ayo Bu Sukesi Rahayu sing bar wae anniversary. Apa ono jenenge? Ayo. Ulang tahun, Pak. Apa? Cara Ulang Inggrise. tahun. Cara Inggrise lho. Happy birthday. Kalau sing anniversary ngono lho. Anniversary. Oh, anniversary. Oh iya, nggih. Bumu wis 48. Ning ngambak 48, tambah nom malah. Nggih, kados tasih umur 18 Wah, tahun. polahe kaya gangsingan. Ayo. Loh, harus Pak Dalang. Nggih, Nyuwun no. sewu. Lah wau enten hadise to. Ah, Wong iya. wedok iku saya tua ngendikane panjenengan wau. Nggih. Wajibe pancen kudu tawa mempercantik diri karo garwane wong lanang. Nggih. Biar rumah tangga itu selalu harmonis sampai nanti ada perkawinan ke 50 tahun perkawinan emas kayak Mbah Sukron Suwondo karo Ibu Suci Katiningsih Amin. marotuaku ya toh. Mula didongake Pak Margono karo Bu Sri, muga-muga besok ya iso perkawinan emas. Nggih. Ning apa nek emas kok rupane ireng ae. Ayo. Yo Bukesi. Nggih, Mbak Tuti, sampean mirengke lho parikanku iki mau. Aja kaya ngono ku mau ngisin-ngisini tijak Pak Cahyo Bukesi kok parikane kaya ngono. Mang piye sik arepe kok mang. Dimirengke. Nggih. Ayo ting-tingan. Ana tronton Ana trantan, nggo momot cengkeh ngocengkeh. para penonton. Mugi-mugi rezekine akeh. Allahumma Amin. Gandeng sing didongake iki penonton nggo Pak Piyai Nganjuk, Piyai Nyeni, Piyai Budaya. Ling amine ngangge budaya. Allahumma amin. Monggo sedaya para penonton sing kersa mugi-mugi tambah kathah rezekine. Ya. Allahumma amin. 1 2 3. Allahumma amin. Wah, Kademen, Nganjuk. Mbak, kademen, Mbak. Ademen ya. Ning apik kok ketok gayeng gumarenggeng. Ayo ngono kuwi. Selanjutnya ya Wanda Amara. Ayo.
Lek dandan aja mekokok lho, Ndak. Nang kono meku kok mau ngene. Lek gawe celana dawa ora apa-apa kowe ora ngene ayo. Aku akhire ya astagfirullahaladzim. Ayo. Mula Pak Basuki wira-wiri ae. Pak Basuki ayo. Menyang Jaten. Wah, ben kuwi. Ayo. Tuku mangan. Mas Mbak temanten mugi enggal pikantuk momongan. Bapak Bu, Allah. Jos, nggih, Mbak Munasiroh ingkang nembe kemawon mandhap mesin. Ayo. Bayi, ayo. Hujan rintik-rintik. Hujan rintik-rintik. Terus ngeloni bojone. Apa kena dinggo pisan? Ayo. Putri Hastutik. Ayo. Tutirnawati. Bu Siti to, Pak? Bu Siti nggih, Bu. Bu Siti. Sing ibu ya garwane Pak Margono Sri Dwi Astuti. Bu Dwi Astuti. Nah. Muga-muga kathah rejekine. Allahumma amin. Ayo. Ya Bir. Ayo. Ayo. Benakne anten. Antene sapa? Anten iki lho Pak, anten TV iki lho. Oh iya. Apa to Pak? Benakne anten. Lho, bapak-bapak sing duwe anten langsung didekepi lho ayo. Kula dibenakne Birgita Ciloko ayo. Lah niki jawabane Pak. Piye? Terus diopahi timun. Timune bungkek jare ayo. Mas Mbak manten mugi guyub rukun. Allahumma amin. Ngapunten sinden kula sing koclok loro bae. Ayo. Ayo Nong, golek dhuwit oh ngapa-ngop bae ora. Ayo, mumu ditunggoni karo Mas Nanang lho. Iya. Bestimu. Iya. Sampean karo Mas Nanang, Mbak Birgita karo Arif Lumer. Ayo. Yo. Ayo. Senyum peksoden. Jadi ndak ini? Jadi. Ayo. Pakai pelumas. Apa kuwi? Pelumas, Pak. Ini nanti terusannya nih loh. Warnanya ireng. Oli. Pelumas warnanya ireng. Oli kan? Ya mbok. Gak Oli lek sik anyar ora ireng rupane, ijo utawa kuning. Lah lek ditap lagi ireng. Lah itu sing tak maksud ya oli tap-tapan iku, Pak. Oh, senengamu sing tak-tapan ya. Isto Pak iki parian lho jadi. Saya ayo Yudae ngetap ae ayo. Ayo Yudae bayangne Winong ae. Kaya Mbah Wir lho, bayangne Bunga Tirah. Bayangne le nembang. Oh, nembang kok ya ora. Ayo balanono neh piye. Pakai pelumas. Heeh. Warnane ireng. Terus? Muga Mbak Siti dan Mas Elias salami nyotan sah langgeng. Allahumma amin. Tapi to Pak akhire. Ora biasa. Ayo. Yo Ken, awakmu Ken urung dhewe. Kula to, Pak? Iya no. Kula nggih to? Oh iya. Kadang kula mboten mikir. Wes pokoke sauni-unimu aku percaya apik. Ayo. Sikil nano. Apa kuwi? Sikil nano. Keduren. Nano. Sikil nano. Si. Ting-tingane, Pak. Sikil nano. Penonton ora penak rupane ireng. Lah ya. Sikil putih mlunyus ngene kok iya ireng.
Ika keselen Pak ceritane, keselen. Heeh, percaya nduk seminggu ra mulih. Ayo. Bapak seminggu yo ora lunga. Ayo. Berarti prai ning omah. Prai. Cuk. Rasane keju. Rasane keju. Pak sinten? Pak Margono. Pak Margono. Niki nyuwun sangu. Lah wis dikalungi mau no. Kirang ya, Pak. Lah kek mau pira? Kok hitung ora? 50-an 400. Terus 5.000-ne 3 berarti 6. 5.000 ne paling nggih sekitar 1 juta mboten jangkep. Dijangkepi nggih Pak nggih? Ora ngono kuwi. Kuwi tandha tresna wis diparingi diratakne. Iya Pak, disyukuri Pak. Nah, ngono kuwi disyukuri. Nggih, diwehi yo ditampani, lek mboten yo dinteni. Diparingi yo alhamdulillah ora yo masalah ngono to. Ya kan? Panas hutan panas aling-aling caping gunung. Nadyan wadan sarwe Swara suling ngetan bali kulon